matur nuwun Cinta sampun ngaturaken jineman ular kambang iya minangka salam pambuka wonten ing season gara-gara panetipun songo heeh kowe pilakane sing nyuwun langgan rengku mau iya tak wacane meneh sugeng dalu Mas Akbar mugi-mugi pagelaran dalu sakmenika lancar menawi kepareng nyuwun lagu rengu untuk keluarga besar FMA iki saka-saka le saking Ibu Suharmi Aza saking Depok Jakarta Barat wah Jakarta Barat yo memantau itu terus ayo memantau wae kok sing taring-tarirani ayo kaya sing tak aturke mau no Mbak Sri Wahyuni jumeneng sing teduk ya pengendang gawanmu gawanku masket mau angger gak wit wingi lah angger kesampean ngadep season goro-goro kok retandel pak kaya anu kaya kudu-kudu aku kan kene ta rengu wong ayu inje Bang Bagus iya bawana saya Sri iya bawana apa ki Asmara Dono biasane sing gawane apa? Heeh. Sinom grande. Oh, iso wis kuwi ora apa-apa. Langsung lho. Ana bopono ben lelen. Bawa ta. Pocong mawon. Lho piye. Ayo wi engko gawane ya. Ngerengu. Mbah Wongso Subagio. Aku konekan suaramu terima kok Sri. Ayo. Sing do nonton wayang mirsani wayang lho nganti obong-obong di angkat tanah. Sampun samapta wong ayu. Sampun. Iya. Nyitipi suaramu ya wong ayu. Nggih. Ah. Leh kemayu. Ayo Mbak. Rintan dalu katane mung tansah rangu sing ngalamun rinolan wangi telaske aja susah wong susah kebange karya besar dalang hebat uga komponis saka Tulungagung komposer Wongso Subagio sinden-sinden Tulungagung kuwi nek jebolan ngomong Mbah Wongso Subagio mesti hebat iya langgam kedua dandut tipis dandut slow mboten langsung dandut aja to kok ora oleh iya ora oleh agam sih Sri karena kayak ngundang terus yuk saja kekonanmu
Kedua lagi didangduti slow Sri. Nggih. Oh, nek disini nek karo jogetanmu jan dewemen Sri. Tenan. Yo. Tutup Mas Ri. Dipun aturaken niki menika langgam rengu. Ayo, weton langgam weton Tulung Agungan, lho. Mbah Wangsa Subagya iki. Mbah Wangsa iki riptane kuwathah, bothekan lagune ana rengu nek pelok ana langgam 1000 jaman. Iki enak. Ngono ya, Le. Jadi setiap dalang senior pepunden-pepunden dalang menika karyane luar biasa. Senajan priyayine sampun jinempono ing angin cinandhi ing awiyat, tapi karyanya selalu abadi dienggo golek sandang pangan karo kanca-kanca seniman. Jadi
ngono kuwi ganjarane Pak insyaallah tetep milih selama ada yang memakai karyane Mbah Narto ngono kae wah karyane hebat-hebat luar biasa hanjrah kapan ngendi-ngendi ora mung ana ing jagating pedalangan kelenengan yo nganggo karyane Mbah Narto campur sari mudune tayub jaranan ayo iya ya le mau ganjarane banyu mili terus oh ditutuke yo